Ganteng mesem mak mboten bejo kados kula kalih sampean ngoten mboten. Banyak pusaka. Nggih, Jenis. Cemake mboten kenging ditedhi, mboten kenging dijaluk. Oh, nggak bisa diambil, nggak bisa diminta, nggak bisa diambil ya? Nggih, Nggak bisa ya? Nggak bisa. Jadi kasur, perangan gane griya lho. Kalau memang cocok dengan mbahnya ini, nanti bisa dikasih di rumah ya. Nggih. Oh, sebenarnya di sini tuh banyak sekali pusaka, tidak sembarangan orang yang bisa mengambil ya. Kalau mengambil dengan paksa, nyawa taruhannya, gitu ya. Ada napa wujudnya anu? Wujudane iki tiyang. Nggih, estri apa jala? Estri. Oh. Makotan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saat ini saya berada di Sumber Dhuwur ya. Dhuwur. Ya, ini bersama ibu siapa ini? Bu Rinati, nak. Ibu Rinati ya. Nggih. Sebagai Juru kunci. Juru kunci. Nggih. Oh ya. Ini tuh apa, nama apa ini? Nama punden apa? Punden Pesarean Sumber Dhuwur. Sumber Dhuwur. Nah. Nggih. Sini kok banyak ikannya ini, nggak boleh diambil ini ya? Mboten asal, nak. Nggak boleh ya? Nggak boleh diambil, nek mriko asal lah. Oh. Ambil. Seumpama diambil itu apa? Nyawa taruhannya. Nyawa, nak. Nek Oh, mriko asal, nak. Dhewe-dhewe, nak, gentek Iya. itu. Oh, jadi yang sana, yang utara itu boleh diambil 1 tahun sekali karena sana itu anu ya, sudah ada sekat. Nggih. Oh, gitu ya. Itu, nak. Iya. Berarti punden ini juga dijadikan wisata, dikelola BUMDes. BUMDes kalih pengacara, nak. Oh, nggih. Saged diantar ke makam Mbah Makam. Sumber. Asal. Iya. Silakan. Ya. Ya, ini saya diantar langsung juru kunci Ibu siapa sih? Bu Rinati. Bu Rinati kok supe. Bu Rinati, nak. Nah, di sana itu banyak sekali ya warung-warung. Karena ini juga tempat jadikan tempat Paguyuban. wisata. Oh iya. Nggih. Sana juga ada pendopo, nanti kita ke sana ya. Sebelum ke sana Monggo. kita ke sini dulu. Oh iya. Iya, Nak. Iya. Monggo. Oh iya. Iya. Kula Iya, iya, iya. Alhamdulillah ya. Nggih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bah, enten tamu. Dugi pundi, Pak? Gresik. Gresik. Nggih. Niki Gresik, Mbah. Niki. Ini ki nak anune. Nggih, oh, berarti niki makame Mbah Mbah Mulyo. Mbah Mulyo. Nggih. Mboten Mbah Sumber. Mbah Sumber Dhuwur nami asli Mbah Mulyo. Oh, ngoten ya. Biasanya Bu, yang ke sini itu orang mana saja yang datang ke ziarah ke sini? Nggih. Dari mana saja? Dari Malang, dari Pasuruan, Probolinggo, niku Krian, Soko, Pacet, teng Surabaya, Delanggu, Wonoayu. Oh, banyak ya berarti ya. Nggih, banyak. Iya. Ini Nggih. anu, apa biasanya itu tujuannya mereka apa saja? Itu tujuane niku nek nggih mboten ngertos kula nggih. Nggih. Karepe tiyang mboten ngertos kula. Nggih. Tujuannya masing-masing ya. Nggih. Kirangan nopo, kirangan angkatan, kirangan nopo, kirangan guru, kirangan dokter, kirangan pramugari. Ada nggak yang pernah sukses dari sini? Nggih, katanya. Contohnya, Contohnya ini ki anu ada orang yang mau daftar apa gitu? Daftar angkatan laut. Oh, gitu ya. Iya. Mau daftar angkatan laut ke sini. Nggih. Iya. Alhamdulillah ya. Nah, nggih, ini kena rupine Mbah Mulyo. Pundene Mbah Mulyo. Oh, nama aslinya Mbah Mulyo, Nggih. sebutannya Mbah Sumber. Mbah Sumber Dhuwur. Dhuwur. Sebutannya Mbah Sumber Dhuwur lah. Kalau ke sini tuh harus bawa apa, Bu? Bawa cuhuk raja, kembang sundel wititan, kembang melati anyar. Oh, kembang melati ya. Nggih. Niku, Iya. nggih. Juga bawa dupa apa enggak? Dupa. Dupa juga ya. Ya, dupa raja. Oh, dupa raja. Oh, Nggih. iya. Jadi beliau ini kalau pernah menampakan tuh seperti Pakan dek wande-wande nak kata pakan ulama. Enggak, maksudnya waktu menampakkan diri panjenengan itu biasanya seperti apa beliau ini? Yo, itu tumpengan nak. Nggih, nek sampean pun dados. Nggih. Mboten mesti napa? Nanti wujudnya napa berarti? Wujud niku nggih. Yang niku wujud yang ganteng nak. Oh, Mbah Mulyo niki. Mboten wujud napa-napa nak. Nggih. Nggih wujud kados sampean, kados kula. Oh, nggih. Nggih, nek nemoni kula, nek derene tiyang sing kotor nggih. Nggih rupa gendruwo napa mboten. Oh, nggih. Nek sing tiyange kotor nak. Nek yang nggih. Nggih. Nggih berarti ningali Tiyange nedhi sabar, nedhi sare, nedhi Jawa. Iya. Biasanya ini namanya pesanan apa? Tekanan niku nggih, jero kunci niku nggih, sampean sak kersa nak. Maringi kula sak kersane nak. Nggih. Ngoten lho nak. Sak welasi pean. Nggih. Nggih. Niku damel busana napa, klambi napa biasanya niku? Klambi niku nak, cemeng, suwal cemeng, udengan. Udengan. Berarti baju hitam-hitam ya. Nggih. Iya. Cuma itu yang ganteng mensem nak, mboten bejo kados kula kalih sampean, ngoten mboten. Oh, ngoten ya. Mungkin nek sampean diterima kali mriki niku. Iki niku goyang nak, krembuk-krembuk ngoten. Oh, ngoten ya. Anu kali duduk mawon, Bu, nggih. Nggih. Kayaknya. Duduk ya, duduk adep. Assalamualaikum. Ah. Apunten, Bu, nggih ngrepoti. Nggih, mboten. Anu nggih napa? Terus, Bu, wonten enggak Napa nak? pusaka ten mriki? Nggih, kirangan anak kewara ngoten niku nggih kathah nak, wong mriki mboten kalong. Berarti di sini sebenarnya banyak pusaka ya? Nggih. Banyak pusaka. Nggih, Jenis. cemake mboten kenging ditedhi, mboten kenging dijaluk. Oh, nggak bisa diambil, nggak bisa diminta, nggak bisa diambil ya? Nggih, Nggak bisa ya? Nggak bisa. Gitu ya. Nggih boleh napa. Oh, gitu ya. Nek sampean iki diparingi paling baik. Mboten ten mriki nak, kirangan gene kasur, kirangan gene griya lho. Kalau memang cocok dengan mbahnya ini, nanti bisa dikasih di rumah ya. Nggih. Oh, begitu ya. Nggih, mboten nak keleleran mboten. Iya. Kirangan di bantal. Iya. Berarti sebenarnya di sini itu banyak sekali pusaka, tidak sembarangan orang yang bisa yang mengambil ya. Kalau mengambil dengan paksa, nyawa taruhannya. Ya. Gitu ya. Oke, kita bisa lanjut ke pendopo. Nggih. Nih, apunten ya. Nggih. Nah, Bu Rinati. Nggih, Bu Rinati nak. Bu Rinati ini juga jualan itu ya, Pak? Semanggi. Semanggi ya. Nggih, semanggi mentah nak. Semanggi mentah. Nah, sebelah ini ada pendopo ya. Nggih. Kita lanjut bicara dengan Bu Rinati di sini sebagai juru kunci pesarean atau makam. Iki pendopo enak. Nggih. Iki mriki niki enten nak. Sing teng mriki niki enten. Oh, teng mriki. Yang jaga penunggunya ini. Nggih. Atas napa wujudnya anu? Wujudane iki nggih tiyang. Nggih, estri apa jaler? Estri. Mahkotaan. Menggunakan mahkota. Nggih. Iya. Jadi ini banyak sekali pohon besar tuh ya. Nggih, dereng ngenten ibu, pun enten niki, Nak. Nggih. Oh iya. Kula niki waune urip teng mriki niku dalem kula sing tombok sangaler niku. Disade diurupaken beras 6 kilo nang ibu kula. Oh iya. Nggih, damel gedhekaken yogane. Jadi punden ini dijadikan wisata ya. Selalu rame, Bu, ya. Nggih, rame, Nak, minggu Minggu kali Sabtu. Rame ya. Nggih. Ini Tanggal karena 8. Ini karena bulan Ramadan jadi berkurang ya. Nggih, Pengunjung kalau hari-hari biasa. Hari besar Wah, biasa sepen nggih. Iya, hari Sabtu Minggu dan Rame, Nak. Tanggal merah gitu ya, rame. Rame. Nggak mau nyantai. Nggih, monggo. Nah, ini yaitu Winati sambil jualan. Jualan semanggi mentah. Ya, semanggi berapa itu semangginya itu? Semanggi niki 6.000. Oh, 6.000. Nggih. Semanggi itu hasil tanam sendiri ya. Nggih. Sudah berapa lama panjenengan di sini, Bu? Pun 7 lurah. Oh, 7 bulan. 7 lurah. Oh, 7 lurah. Nggih. Berarti mulai Kula mulai arek. Oh, dari sini ya. Nggih, tasih kula gadah yuga setunggal. Oh iya. Saniki yuga kula 6, Nak. Nggih, sudah menikah ya. Pun menikah sedaya pun. Oh, iya. Ngomong mantu, ngomong putu, nak putune 12. Iya. Nggih. Pun kula mantokaken sekawan. Terus di Putu. sini tiap tahun ada agenda apa saja nih, Bu? Nggih. Ada wayang. Ada wayang, bulan Ruwah ada wayang. Nggih, nek tiyang mantu, tiyang nopo sajen teng mriki. Oh, bawa Tiyang tumpeng. nyunat. Nggih. Oh, pasti sini ya. Nggih, ke sini, Nak. Terus katanya ikan yang di utara itu boleh diambil ya? Kapan? Bisa, Nak. Biasanya Bisa setahun anu Satu 3 tahun. tahun sepindah. 3 tahun satu kali. Nggih. Sekali ya. Nggih. Terus nggak boleh bawa alat katanya ya? Iya, Oh, di gak oleh nggawa alat, dicepeng tangan ngene. Iya, tangan kosong ya. Nggih. Oh, begitu ya. Nggih. Jadi nggak boleh membawa alat seperti serok atau Mungkin nyampluk Apa, kancane samber, lah. iya. Nggih, foto syutingane. Iya. Jadi boleh menangkap ikan dengan tangan kosong ya. Nggih. Ini jenisnya pohon ini pohon apa saja nih, Pak? Pohon kelalar, berasan, loloan, kepo, kesambi, terus kejaran. Marani kejaran ini mriki, Nak. Nggih. Juwet, ingas. Banyak sekali ya pohon di sini. Nggih. Besar-besar tuh. Nggih. Kathah, Nak. Nggih, bareng enten ibu pun enten iki cuma nggih rusuh, Nak. Iya. Waune. Dulu makannya apakah seperti ini? Mboten, Nak. Biasa ya dulu. Nggih, suket tok ngeten iki. Oh, banyak rumput ya. Nggih, kathah rumpute. Kathah rumput, kathah napa sembarang ah. Nggih, ula nggih sembarang. Oh iya, ada ular. Nggih. Jenenge niku alas, Nak. Iya. Alhamdulillah ya. Saat ini sudah bersih dan bersih, bisa bisa wisata. Mendatangkan rezeki bagi warga sekitar ya. Nggih. Amin. Banyak warga Kemawon saged lancar. Amin nggih. Nggih. Ibu, ngapunten nggih. Nggih. Matur terima kasih waktunya nggih. Nggih. Ngapunten mengganggu. Nggih.